Bismillahirrahmanirrahim. Inna khairal hadisi kitabullah. Khairul huda huda Muhammadir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. Wadrib lahum masalal hayatid dunya. Wadrib lan agawi sapa sira nyatane sayyir andad ya kena sapa sira lahum marang kaum nyatane li kaumika marang kaum sira Muhammad masalal hayatid dunya ing perumpamaan penguripan dunya maf'ulu awwalin iku maf'ul awwal kama in ing umpamane banyu maf'ulu sanin iku maf'ul kang kaping loro kama in koyok banyu maf'ulunikum maf'ul sandin kang kaping loro anzalna kang nurunaken sapa ingsun hu ing banyu minas sama'i saking langit fakhtalata maka campur bihi kalun ma'un nyatane taka safa campur bisababi nuzulil ma'i kalawan sebab tumurune banyu apa nabatul ardh cecukulane bumi au imtazajah utawa campur pol ma'u banyu bin nabati kalan cecukulan farawaya maka seger apa nabatun wa hasunalan bagus apa nabatun fasbaha maka manjing isu apa nabatun nyatane sorong dadi apa nabatu cecukulan iku hasiman garing ya bisa nyatane kering mutafarriqatan kang pisah-pisah apa ajizahu pir-pira juze nabat tadruhu kang nyawur-nyawuraken hu ing nabatun aitu kesetun siruh kang nyebaraken hu ing nabatun utufarrikulan misah-misah hu ing nabatun apa aryahu piro-piro angin watadhabu moko budalan apa riyah bihi kalon nabatun al makna utawi maknane iku subbiha dan serupa akan apa dunia dunya binabatin kalon cecukulan hasanin kang bagus faya bisa mako garing apa nabatun fatakassara mako pecah apa nabatun fafarraqat mako misah-misah ing nabatun apa riyahu piro-piro angin fi kiraatin lan iku ing dalem suci kiraat arrih utawi lafat arrih tadruhur rih wa kana lan ono sapa Allahu Gusti Allah ala kulli syai'in ngatasé sakabine suwiji-wiji iku muqtadiran kuwasa nyatani qadiran kuwasa. Jadi saudara-saudara sekalian ingatkan kepada manusia bahwasanya kehidupan di dunia itu seperti air yang jatuh dari langit. Acampo apolong wi kabungkan. Dadi kabungkan je masane tepain aing dari langit, seret bisa tumbuh subur, berbuah lebat. Tapi fa asbaha hasyiman tadruhu riya akhirnya nanti pohon ini akan kering. Sap-sap angin elang kapi. Begitulah perumpamaan kehidupan di dunia. Hei, bisa jadi setitip angjajah, tapi hanya menunggu waktu untuk kamu itu jatuh. Hei, mungkin setia, tepang, sehat, hanya menunggu waktu untuk kamu itu sakit. Hei, setia mungkin tepang ngodeh, hanya menunggu waktu untuk kamu itu tua. Kejayaan manusia itu ada batasnya. Ya, kadi aing keger di langit, nyeramin kabungkan, kabungkan ria lebat, berbuah banyak, wah subur di budi nah kering bahkan sap-sap angin ancor kapi, rontok kapi itu bukan sesuatu yang istimewa kalau di kehidupan dunia itu adalah biasa lambat pada orang soki jajah setia jatuh biasa aja, deki bisa enggak boleh aja, jatuh boleh biasa kali ya. Hanya orang yang pernah naiklah yang pernah jatuh. Kalau tidak ingin jatuh, gampang. Jangan pernah naiklah. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Makanya orang terolok jatuh, minimal ya minimalisir. Makanya jatuh lo, harga-harga lo. Jaga hak-hak sembi Gusti Allah yang wajib pakai tidak berengkap hiya. Badar yang zoki lamba biasa majar zakat biasa anafakah orang miskin sampai setia kecajen apa kunya
Ya rontok didi, ongga boleh. Mong orang selalu menjar zakat junjat. Mong kadung jatuh lepah wis. Orang lengkap. Lembok sogi jika sogi nah. Bada Jakarta. Bada Jakarta. Sogi jika sogi nah. Ajual sandal, bi pacak. Ajual sandal, bi pacak. Sogi. Sogi, sogi, sogi ongkunya. Orang lengkap. Kau ingat lembak, bi almarhum abah, pesan. Sampian kutu majar zakat nih kah? Berapa zakat lek tuan? Ki mong ki sepenting 2,5% lah. Seperempat polo. Tadi bitong mana? Oh berarti zakat oh bunyok kon lu nih kah? Eman mong lah di budi nerontok. Setia orangnya badan yang lengkap boleh mulai lah ada kejajan yang lebat karena zakatnya tidak dibayar itu. Bismillahirrahmanirrahim. Apapun di dunia ini bisa dijual dengan cara dan nama yang tepat. Kapi sebenarnya tuhnya bisa dijual. Bahkan mancok ang celat tunga sape, jual bisa. Pokoknya main pupuk. Sebeda orang kelero nyual, kelero nyamah, kelero kenangan. Main celat dong sampai jualnya main coklat, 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 coklat mas, lo baju. Lo kena, wong bareng ngadik celat dong sampai leke jual je bisa. Apa salo bisa jual pasenan? Pokoknya mana bener, kenang tepak, argena masuk akal, pasti baju. Dah iya, wadang sopi bedore ngajual, betul, betul songai. Aja yang kau nengku, paju 600 biji lah nah. Argana kan lima ibu situng. Betul songai, entar ketoncung atau mpuan yang bisa. Yang kau nengku batu kali, ngetik nih yang sopi. Duh, betul songai, beruju banyak saat jual betul songai. Paju. Pokoknya nyamain betul. Lah kali nyamain ya betul. Nyamain coklat orang kan protes. Ya kayak mau potongan gigi boleh nah. Jadi apa saja di dunia ini bisa dijual dengan nama, tempat dan harga yang tepat. Yang tadi lo repot menyeling peluangnya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi begitu saudara-saudara sekalian. Makanya kata Rasulullah, jaga lima sebelum datang yang lima. Jaga lima bareng sebelum lima bareng selain aja datang. Bawa biar yang mau balik ya. Pong-pong ki beres congkakan kepi. Kuaku mong lah sake dah. Lo oleng akan bi dokter lo ibe ki. Aje, canteng matura. Cang dokter anja. Pong-pong ki beres mong akan tengah tehnya ke. Nah, ya. Canteng matura anja aja. Pong-pong beres kakan kepi pak bi. Deki aja mong lah sake. Lo oleng kan ngakan bola nah. Nah, aje saya keman sebender aja. Bismillahirrahmanirrahim. Al-malu tawi arta wal banuna lan piro-piro anak lanang iku zinatul hayati dunya. Perhiasan penguripan dunya. Yuta jamal kang din gawe dandan. Apa bihima kalawan malun lan banun fiha ing dalam dunya. Wal baqiyatu lan utawi piro-piro barang kang keri as-solihatu kang bagus-bagus hiya utawi al-baqiyatu solihat. Iku subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Zada nambah sapa ba'dhum sak tengah ulama yang lafat wala haula wala quwata illa billah. Wal baqiyatus solihat iku khairun lebih bagus inda rabbika ing dalam sandingi pangeran sira apane sawaban ganjarane wa khairun lan lebih bagus apane amalan barang kang den arep-arepe. Nyatane ma barang ya malu kang ngarep-ngarep ho ing masopo al insanu piro sapa al insanu menungso wa yarjulan ngarep-ngarep sapa insanu ing ma indallahi taala ing dalem sandingi Gusti Allah taala al mal wal banun zinatul hayatid dunya. Harta dan anak laki-laki itu adalah perhiasan dunia. Anak bini elo disebut ya. Lah karena Qur'annya Zuyina linnasi hubus syahwat. Manusia itu dihiasi rasa cinta. Zuyina linnasi hubus syahwat minan nisa. Kepada wanita. Walbanin dan anak laki-laki. Anak laki saya sebut. Wallahu a'lam. Udah gak kena emansipasi dia. Emansipasi.
Jawaban Al-Quran itu memang perhiasan kehidupan dunia itu harta dan anak laki-laki. Ya iya, makanya lambak dia. Dan zaman jahiliyah. Mengandai anak bini, eh pada emak. Ebendem diodi, coba. Mereka merasa malu kalau punya anak wanita. Tondus, saya pun Sayyidina Umar. Kelakon orang jahiliyah sepaling bingkok eke kastah. Engkau teman mendem tang anak bini. Diodi. Tondus, polana. Bismillahirrahmanirrahim. Wadzkur lan nutur sapa sira Muhammad ya manusia sayyir ing dalam dinani amal akuaken sapa ingsun aljibala ing pira-pira gunung nyatane yadhhabu ang lakuaken sapa Gusti Allah biha kalon jibalun an wajhil ardh saking ara-arane bumi fatasiru moko dadi apa jibal iku habaan lebur mansaban nyatane ajur wa fikiratin lan ing lem suci qiraat bin nuni kalan den waca nun nut ya wa kasril ya dan den waca kasra ya e wa nasbil jibal lan diwaca nasab lafad al jibal di kitab ini memang di sini nusayyirul jibalah lakar ini yang dipakai sekarang wa tarolan ningali sapa sira al ardu ing bumi barizatan ing nyoto nyatane zahiratan nyoto laisa nyatani ora ana iku alaiha ing ngatasi ardun apa syai'un suwiji-wiji min jabalin saking gunung wala ghairihi lan ora sak liyane jabal wa hasarna lan ngumpulaken sapa ingsun hum ing menungso kambi nyatani al mukminina ing pira-pira mukmin wal kafirin lan pira-pira wong kafir falam nughadir maka ora ninggal sapa ingsun nyatani lam natruk ora ninggal sapa ingsun minhum saking menungso kabeh ahad ning wong suwiji wa uridu lan den pentokaken sapa menungso kabeh ala rabbika ing atase pangeran sira safan hale baris-baris haluniko hal ayat gese mustafina hale baris-baris kullu ummatin utawi saben-saben umatku safun sa'saf besok saudara-saudara sekalian di hari kiamat kalian semua manusia akan dikumpulkan diletakkan di dalam padang mahsyar e pelolong e pak baris kabeh wayu qaulun den ucapaken lahum marang menungso kabeh apa lafat laqad ji'tumuna yaktini teman-teman teko sapa sira kabeh na ing kita kama khalaqnakum kaya oleh nyiptaken sapa ingsun gum ing sira kabeh awal marratin ing den kawitane ambalan ayat ke sefurodan hale tewe hufatan hale ngothok urutan hale mudo gharalan hale kunculupan kamu sekarang datang di hadapanku seperti sebagaimana kalian dulu aku ciptakan kata Allah Subhanahu wa taala bitibian lo asandalan abengkang horolan kunculupan nek carane wong mudhura iku kulup kemalon aja tutup kian iku kunculupan nek carane wong Jawa hede sedhi datang kana bitibian pada waktu itu tidak ada hubungan ayah ibu saudara tretan kepielang tepang hari kiamat ya kebetir kabidak kebedena abang tibi datang di tibian setia hufatan lo asandalan abang kang akun celup kapi wayu kolulan din ucapakan limbung kiril baksih marang piro piro kang ingkar marang din tangyakan bel balik zamtum nyono sopo surakabeh anin sa'adani kelakuan mukhafafatun iku an mukhafafah minas saqilati saking an saqilah aida kase annahu sa'adni kelakon iku lan naj'ala urabakal anda diakan sapa ingsun lakum marang sira kabeh mau idan eng zamani janji lil ba'si marang den tangyaken wa wudi alan den seliaken apa alkitabu catatan nyatane kitabu kulimriin catatane saben-saben awa-awaan fi yaminihi eng dalam tangene kulun minal mu'minina saking pira-pira wong mukmin wa fi shimalihi lan eng dalam kiwone kulun minal kafirin saking piro-piro kafir pada waktu itu dikumpulkan di hari kiamat semua manusia catatannya ada kalau tidak di sebelah kanan ada di kiri orang Islam ketep pada kiri kanan orang kafir ketep pada di kacir fatara moko ningali sopo siro al mujrimina ing piro-piro wong kang kafir ayadaksi al kafirina piro-piro wong kafir musyfikin hale wati nyatini khaifina wati mimma saking barang fihi kang ono eng dalam kitabun wa yaquluna lan padha ngucap sapa mujrimin inda muayanatihim eng dalam nalikane nyotone mujrimin ma ing barang
Fihi kang ono ing dalam kitabun minas sayyati saking piro-piro keelean masan ring-ring kafir ngetelak dek catat kecubaan. Aduh ya. Ya wailatanado celoko ingsun litambeh iku ya litambeh. Ya nyatane hal katanado celoko ingsun wahulan utawi wailatana iku masdarun masdar la fi langkang ora ana apa fi'il iku maujud lahum marang masdar. Min lafdhihi saking lafati masdar. Ini masdar memang tidak ada fi'ilnya. Ya wailatanado celakang kok ma utawi apa iku li hadzal kitab kadu ikilah catatan la yughadir ora ninggal apa kitab sughiratan ing barang kang cilik wala kabiratan lan ora ing barang kang gedhe min dunubina saking pira-pira dosa kita. Aduh ya celageng kok arya kitab pepah bisa nyatet dak sakabine tang amal riya dari sepaling kene sampai sepaling rajin ya tang kelakuan bodho kabineng dina illa so angin ngitung-ngitung apa kitab ha ing sughira lan kabirah nyatane adah milang-milang apa kitab ha ing sughira lan kabirah wasbatalan netepaken apa kitab ha ing sughira lan kabirah ta'jabuka wak sapa pira-pira wong kafir minhu saking kitabun fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono la yughadiru sughiratan wala kabiratan wa wajadulan padha nemu sapa mujrimin kabeh mau iku ma ing barang amilu kang ngelakuni sapa mujrimin kabeh hadiron ing hadir nyatane musbatan ing den tetepaken fi kitabihim ing dalam kitabe mujrimin wala yadzlimu lan urongan yoyo sapa rebuka pangeran sira ahadan ing wong suwiji nyatane la yuaqibu ora nyiksa sapa Allah wa ing ahad bi ghairi jaramin kalon tanpa dosa wala yungkisu lan urang-urangi sapa Allah min sawabi mukminin saking ganjarane wong mukmin titik wallahu a'lam al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.